ya mugi-mugi masyarakat dusun kerajaan Bergas Kidul mriki tansah remah-rimah loh sinawi tata titih tentrem araharja panjang yuswane lancar rezekine. Lah ya ngono lho. Ayo Pak Kades, Pak Kadus matur sembah nuwun pikercayan kula saricang sandar seni pribadi saking Karangjati. Mbok menawi wonten keladuripun anggenipun rencang-rencang geguyonan nyuwun ageng pangaksama Pak Kades, Pak Kadus. Nggih matur sembah nuwun. Tunjung bangkat Kaya hungsung Terima-termas Pokok kecil Kehormatan Vokayo Kalian paduka Joko Prabu Sri Bathara Kresna
ing dinten sawange menika ora Wisnu Kyai inggih namung yang Jamus Kalimasada pusaka negari Ngamarta menika ingkang saged damel pengayoman lan katentremaning praja Ngamarta dinten sakmenika Yai. Inggih menawi panjenengan jengkol Prabu betaraken miyang jimat Kalimasada pusaka negari Ngamarta menika kanthi sarana tentreming negari Indraprasta monggo kemawon para Prabu kula aturi kalau nampi pusaka Ngamarta pengaran Jamus Kalimasada Prabu inggih Yai. Jamus Kalimasada saged kula beto kula boyong sakmenika ya monggo para Prabu aturan nampi wujudipun miyang Jamus Kalimasada menika para Prabu. Arjuna malah ndungguh Yai Samiaji sajake remu pasuryane. Yai Werkudara, ana apa sejatine Yai? Wah, Gusti. Kok kowe tangguh ngopo? Lagi wae terus Ndorowati kuwi mungkur. Jawa negara Ngamarta kene. Jare negara Ngamarta ketaman-taman kaya ngene iki. Bisa Waluya Lemah Jati bisa tentrem kudu sarana pusaka Jamus yang jimat Kalimasada terus kowe boyong Jamus Kalimasada lha kok iki bali meneh karo ngene piye cetha iki cetha ana surya kembar nek kowe ora tanggap Yai Haji kula nyuwun sewu nyuwun pangapunten menawi kula punja atur wonten ngersa paduka Yai Samiaji Werkudara, sing gedhe pangapurane ya Dimas. Yen pun kakang ora paring pangandikan lawan Siadi, ya sawise pun kakang prapta ning negara Ngamarta kene, pun kakang kepengin sak pejagong lawan Janaka. Arjuna, kula waringan dawuh, ora dulu. Yen perangane padha lenggah ana kene ora tak percaya. Nang Siadi pun kakang pitaya angungkap para lelakon iki. Ayo sawangen pun kakang aja nganggo netra lair nanging nganggo netra batin sawangen napa Ndorowati Yai apa to sababipun pun kakang percaya kelawan Siadi merga ing Ngendiyana Janaka ing kono ana Kresna loro ning atunggal dene ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo uripe Arjuna sawangen to nganggo permana jati ten boyong pusaka Jamus Kalimasada pun kakang apa dudu jan waduh kesuwasan Jamus Kalimasada arep
mangsa kang mimpo-mimpo awujud nonton Ndrawati nembe mimpo wujud jebres kaliyan Koko Prabu Kresna. Nah, dene kok gak ngerti saiki kowe Janaka. Mau-mau ning opo kok kendel wae? Kowe iki ngantuk kok piye kowe? Zaman saiki ora taliti marang pawongan, aja sok gampang percaya. Zaman saiki para manungsa kuwi kadang kala sok ora bisa dipercaya. Luwih-luwih pasolyane bisa malih warna. Nek cara tembung saiki wong saiki kuwi bermuka dua. Ning arep pabrik nek ning mburi bosok pakartine. Ora peduli. Ning arep berpidoro weruh sapa-sapa. Sing boyo yang jamu Sariwa Sada Werkudara Mungguruh Wijen anane ya Kresna kakangku sing nganggo wujud jamu Sariwa Sada. Lah kok meso isih nyarake pun kakang kowe Werkudara. Ora urus. Aku ora yo Kresna dudu sapa-sapa ora idep. Ilange Sariwa Sada mergo wujud Kresna. Aku njaluk kowe kudu tanggung jawab perkara iki. Kuwi Kresna palsu apa sing sejati? Aku kira nek arep dilek lawan Praja Ngamarta, aku tuh dina iki ana pakabaran yen Ngamarta lagi taman beda. Werkudara malah ngitung. Kyai, Kyai Samyaji. Kula nyuwun pangapunten dening dados durat makane jamus yang jimat Kalimasa menika mimba awujud ampuripun Kakang Indrawati. Kula pitados yen pun Nyai Puntadewa menika percaya dumateng pun Kakang Indrawati. Yen kula lakon menika dumadi saking pangreka dayanipun mengsah Kyai Prabu. Saiki mau kari kowe Janaka. Kowe arep sisan sengit lawan aku sisan ngono apa piye? Kowe arep gedhi lawan aku sisan ngono apa piye? Mboten kok Prabu mboten. Pandhawa sing tak gadang-gadang ya mung kowe. Sing bisa maca nganti pratitis kekarepanipun Kakang Indrawati. Yen kowe melu serik sisan ya ora apa-apa. Tak golek rombongan anyar sisan kok piye? Sing gelem napa pun Kakang ya akeh rumangsane ora. Mboten ora mboten. Kula mboten serik. Kula ingkang lepatan kiripun kirang kali tiba kembaripun Koko Prabu Indrawati. Esmuniro kamanung saniro kasrepan dinahimu tungsun bubrek-bubrek kowe aku mangsane ning ngomong sing kok ngono sing bubrek kok sisan lho anak lanang randu gumbala antasena kowe iki malah ngerti sejatine kan dadi perkara iki lho Ger ya Pakde mau aku lan Kakang Garukaca lan sak panunggalane wis arep nyekel sing jenenge Begawanku Para Resi sing dadi biyangane perkara Ngamarta iki Dik. Lah kok kowe malah ora langsung mbok cekel. Kowe ngerti nek Kumara Resi kuwi biyangane kok malah mbok nengke wae. Mlebur negara Ngamarta iki. Kanthi dosa wujude nyang jamus Kalimasa iki ya Antasena. Ayo ora aku tok sing ngrasake buter kok yo Pakde Kresna barang yo ben buter bisa kok karepku. Sing ngono. Buter kok aja-aja iki piye anak-anak.
Ayo wis bae kok ya. Sing tuwa ya kudu tumantan karya ora sing nom-nom tok ngene iki. Sesuk nek wayah perang Bratayuda sing dijoke sing nom-nom ngene iki terus arep menang piye ya, Dik? Tak takon. Oh, lha kan. Ya. Wakmu Drawati lan pamanmu Janaka saiki wis mangerteni kedadian sing disandang negara Ngamarta iki. Luwih-luwih wedi dina sangka malah kelangan pusaka agung ning negara Ngamarta wujude Jamus Kalimasada. Mula wektu dina iki mumpung isih padhang rembulane, mumpung jembar kawangane. Kowe lan kakang-kakangmu anak-anak Pandhawa kudu bisa nyekel nggawa bali wujude nyang Jamus Kalimasada, Ger. Lah teman to, malah uncal-uncalan. Yo, kelakon iki pancen Antasena sing kudu ngrampungi gawe kok, Dik. Yo, yen pancen mangkono, Dik, ora suwe-suwe anggonku jagongan lawan Pak Tresna lan Pak Cilik Janaka. Aku saiki nyuwun pamit njaluk pangestumu ben aku iso gawe padhang ana ing Ngamarta kene ya, Dik. Pangestuku banyu mili ngetokake aku jantramu, Guys. Iya, bener, Dik. Begitu ngatur ya, Dik. Ya tak tampa agawe bobong birawane. Atine wakmu ana ing Drawati. Lah iki kok liyak-liyak esuk-esukan karo kakangmu Gatotkaca ki ana apa? Ana apa? Ya. Tadi ana apa? Kowe wis ngerti kabar sing anyar ana ing negara Ngamarta kene apa ora? Yen ana Dardah Pasulayan dene ana pendhita kang aran Kumara Resi arep ngosak asik negara Ngamarta sakuduwe. Para rakyat cilik, masyarakat cilik sing dadi kurbane. Kowe ngerti apa ora? Ngerti. Aku mah ngerteni ngono to sing. Lah karepe piye? Sing tadi. Lah kok kowe ora rewang-rewangi malah litah-liti ono ngene arep apa? Sampeyan iki turun Dewa Wisnu. Dewa 19 piye. Ada Dewa Wisnu lho, sampeyan kan titisane Dewa Wisnu. Tur ngerti sak durunge winarah Pak ya ngono. Iya apa sih aku piye? Wah aku kok curiga iki malah saya budrek iki. Kok saya budrek piye? Gununganmu iki ditokok. Ya. Tadi waktu dina iki negara Ngamarta isih ana Dardah Pasulayan. Nek kok sajake aku ora percaya yen panjenengan Pak Tresna ki Pak Tresna sing sejati. Lho, kok sik ngarani aku palsu ngono kok piye sik? Nek kowe nyoto sing sejati, nyoto sing asli kowe ora bakal ngono kuwi. Lagak-lagan iki. Saiki tak takon. Tresna kuwi ratu ngendi? Drawati nek kuwi cepet to sing ora sambok tes aku ngerti. Yo.
Pertanyaane sing ngomong lho, Antasena ki ora gampang percaya lawan wong. Senjatane Pak Dikresna kuwi ana pira? Ana cangkok Wijaya Kusuma lawan Cakra Baskara. Iya, saya percaya. Pitakonku sing pungkasan ya, Di. Ya, sakono lan Pak Dimu iki. Kresna kuwi bojone pira? Siji ta ya Siaga? Terus mau bojone pira siji? Ayo iki pijerane mara resiki ya iki. Ayo. Ditutup wae makan nyak-nyakan. Waduh wani, tolong campur salimo soto. Barenge. Iya, aku balik tak balenge. Aku njaluk ngapura ngono ya Antasena kandhut kanca. Ya campur salimo soto. Ora bareng ketrak pari bocah. Iya. Aku putrane lanang, anake lanang. Ayo maju cah pating tabuh.